But buta serek ya buta. Biasanya nih di buta metu bocah cilik pada kaplayu barang buta kin metu bocah cilik pada tambak ukul. Iya takunu. Iya. Nang, Apa cebut? ngomong-ngomong, ari kian desa prakenina. Kian tulang kacang bu ini but. Tulang kacang patakan basira. Hari anu takon. Buta kita kan dewek apa di bayi jadwalan sih di buta ki. Orang belinang. Ya masa iya orang buru alamat orang buru desa. Waku tekang mene iku muter-muter nasar tiba ini kene. Ya saking be butane basang. Nang, Iya apa jebut? jare dewek makita wis oli pitung bulan pitung dina orang mangan kini nang. Atur ya kabut. Iya. Yawan sih mangan pangsit karo serabi gile kabut. Ai terkonon. Lalet ya but. Iya, sirang intip ya. Ayo ya dong. Idi. Nang, Apa maning sibut belum bebut? cara dewek kula ngadep nih kene iku arep ngobyek kene nang. Oh ngobyek karo dua proyek. Duduk, Arep arep miliki Kang Rokim. duduk. Iya. Dua ngobyek apa jebut? Jadi kita kena arep ngobyek sing males-males kene nang. Oh. Malah setor arisan, Duduk, malah setor syariah. ya dasira kue mah. Ari kuan ngobyek sing malas apa jebut? Sing males sembayang, Oh ya pokok lagi men but. sing sering bolos sekolah. Oh konon. Wah ya iku sing kang tadi paning aku nang. Sing belilok sekolah, sing makat ngaji, Iya, sing lawan karo wong tua. sing lawat karo wong tua. Oh jadi kuan wong sing bakal blangsak sing jadi diganti ning salin aku but. Iya, kang bakal dadi paning aku. Ya wis titipan pesen karo wong tuane but. Ya wis dah, berhubung jagat wis bunyi. But ah but. Kok lapine gebiar-gebiar ngantongi HP ta but. Apa mau nih but? Aduh, Lu arep dadi buta ngantongi HP. Kerjani reang si Ya Raya. wis but aja kesuwen but. Ya wis dah, Balikan ning panggonane ya but mana. reang mangkat arep lurut saya nang ya. Wis pitung bulan durung mangan kepo kabeh nemu sing padek lawan wong tua ya nang. Permisi nang ya. Iya dua But ah but. Lala makat loyong beb. Ora assalamualaikum buta.